Pun nggih. Dengan satu tembangnya Tali Kotang, Putri Anda Rista. Iyo. Permintaan calon maratuwamu. Nggih, nek gadah Joko, Bu. Bu jenengan gadah anak Joko mboten? Gadah. Ora bakal diweno kowe. Golek iki sing semok-semok ora sing tipis-tipis. Nggih. Kaji mesti kangge apuke ayune lek. Siapa Gusti. Duwe anak Joko ora bakal dikeno kowe. Kena Mas. Oleh anak iki golek sing semok-semok kok. Lah kowe iku tepes kaya triplek. Asem. Ya diaturke ya. Lagune spesial untuk bundanya ada Tali Kotang Yoga Lara campur sari epot.
nggih Pak Bu. Bundanya sik Lilo. Oke.